nur gunung sekulon banjar patroman orang-orang pada menarang kesane mumpung ono mati labu negara ya orang-orang pada menarang kesane ya cokan kaya iki Bu Sokane kaya kowe. digawe modelnya dadi modelnya saya ibaratnya sadawane ilmu pancen bener kowe ngarep miturut zaman gemien sadawane ilmu ya kaya kudu memang dipetil-petil masalah sadadawa kok dikemuka kabeh ya ora mendem ya padha ben kalau percakapan kaya iki dimen supaya nek ora rampung tekan jam 8 bengi ya kaya kuwi dipetil tuk setitik kaya kuwi dadi sikirika bagian ngambung Ngambung. lah anu terus disedot mikis. Apa jenengane? Oh, apa wis diganti Mas Pengendang? Wis diganti. Lho nyong anu ora melu kumpulan dadi diambung sambung ya. Oh diarana pedotan. Mulane ki anggere kon kumpulan ki mangkat, Pak. Anu kadang-kadang wong genanyong anu anake pirang-pirang dadi ora kober ngurusi bocah. Anake pirang-pirang terus Anake telu. telu Wadon kabeh. telu wadon kabeh. Tur jenenge ben diurut. Jenenge diurut. Jenenge wong Jawa Gemen nganggo sukon mulun Mbak Ayu. Iya, kepriwe? Anak pertama lahir nang Ngisor Wijati tek jenengi Tuti. Dina Setu nang Ngisor Wijati jenengane Tuti mbok jumbu karo kahanane. Kowe laire nang Ngisor Wijati. Wijati mulane jenenge Tuti. Jenenge Sing Tuti. nomor loro Agimeti Bayem lahir nang pinggir wit bayem tek jenengi Tuyem. Tuyem. Iya, kuwi kan Udu boyem udu tapi tuyem. tek jenengi Tuyem Dina Setu nang Ngisor wit bayem jenengane Tuyem. Oh iya. Lah sing keri dhewek ya Sing Dina terakhir. Setu. Dina Dina Setu. Setu nang Ngisor wit jeruk tek jenengi. Apa? Siapa? Domong kelalen jenengane. Dina Setu nang Ngisor wit jeruk. Tek jenenge Turijan. Bocah wadon padahal. Wadon dijenengi Turijan. Iya kan nang ono bakul Turijan iya. Dadi bakul sosis Turijan. Syukur Turijan iya Turijan. Iya. Monggo. Oh jarku miki turikem iku. Soalnya kayak gue aja dugai kan data channel bu. Ayo. Disambung maneh. Randa rindi rondo paculek koma. Oh. Ya muka ngerung-ngerung suara ini kan rung bombong urung pengendange. Jadi kudu rika kon ngambung. Berarti nyongkon ngambung. Ya kon nyambung iya ngerung-ngerung jan urung bong tekan sing sore. ngambung ya. Iya nyong tekan sore mbok nyong terus tetep pedot baen pokoke jajal ngono sih dadi ora orang ngandel. Ki mengko ora dipedhot maning. Oh gak ada di sini. Sing arane pengendang duwe aji kebal wirang ya kaya kae. Apa kayak gue? Ya iya. Kebal wirang maksudnya? Kebal wirang bakal isinya aja orang salah di depan. Oh iya, bener. Ilmunya benis kebal wirang. Diambung ya? Iya. Randa, rindi ronda, pak. Yuk. Colek koang, ya pak. Welolo, sing sayo sing rukun.
gari nyong kene anu kesempatan karo nyong. Oh. Rika sumpamane padane teka maring ngene teka rawu dewek apa dijujuna karo Sang Garwa apa sumpamane apa dewekan. Kaya kowe. Iya. Ya. Benyong kan perlu takon maksudnya kan mewakili yang Mas Yanto kayak gede rupa paham. Anu ngene dewek apa muja kayak si dene kayak takon ring nyong Mas Yanto. Inyungnya mari ngene ya karo babe. Oh karo Gusti Allah melu dadine melu. Ujar ora melu tek nemen tek jujugen ujar kok nyong ngomong karo kanggo mari Wonosobo dadi muras ngiras-ngiris ingatane bareng malah dadi melu. Apa nyong melu kok? Lah ya wong anu wis karo Sang Garwa nyong ya ora wani-wani glewak-gleweh lah. Oke nglesa banget nyong lanu wis karo garwane ya dep-dep kenalan kaya kowe lah ya Bu ya. Iya, moga-moga kenalan nggih bisa langgeng ya Pak. Amin amin bisa ketemu maning. Iya karo Pak Japar. Karo Pak Japar. Larise ora mbuh. Karo Pak Dipong. Iya. Kontoleksono. Kontoleksono. Iya. Kulo ngeroro disepasi cokan angel ngomongnya kok. Iya monggo. Randa rindi randa pacole kawang. Ayem banget ya tak ayem pisan ya Kang Togok ya bombong rasane Pak Japar. Barong sindene jan sinden barongan ternyatane sindennya kudune kaya kowe sinden meneng baen kaya babal bosok sih kepriwe. Nggih ingkang nembe katuraken lancaran Pajul Gowang minangka kangge pamundhut saking keluarga besar Ibu ingkang mangku gadhi sak keluarganipun mugia saged dadosaken bingaing manah kangge jampi saya wonten ngarsanipun para sesepuh haji sepuh para pepundhen ingkang tansah kinabekten langkung-langkung wonten ngarsanipun saking para alim, para ulama, para santri, para kiai ingkang siangipun sinanding kitab wahyuning ilahi ingkang tansah kawula-mulyakaken mugia nderek anyang kuyung mugia ugi nyuwun sabab pandhawa arestunipun dumateng sedaya wonten ngarsanipun para seniman ugi para seniwati saking Korcam Soma Gede wilayah Bapak Ketua Korcam Pak Kumas nggih ugi nyuwun pangapunten nyuwun tumindak arestunipun kanthi pagelaran saking Wahyu Turangga Seta Purwomading Wasana tansah lulus saharja boten manggi alangan pambengan satunggal maning menapa wonten isih menika lumantaripun saking keluarga besar saking Wahyu Turangga Seta ingkang dipun pangarsani wonten panipun Ki Japar ugi dipun pandegani wonten Dr. Andes Waluyo jan sarjana ya nyong ya sarjana tapi sarjanane nyong ST dadi beda karo Mas Waluyo sarjanane jan sarjana anu maring ndi dadi bingung nggih mugia wonten isih menika kalau sakonco saged dadosaken bingaing manah wonten ngarsanipun para sesepuh sesepuh ugi para pepundhen para pemuda Karang Taruna wonten ing Soma Gede Grumbule apa kene padane ya Kang? Talubaya nggih. Tanubaya RT 1 RW 5. Oh iya, jane nyong ganop dadi wong kene jane mung cuma beda kepercayaane karo wong kene dadi ora sida. Beda kepercayaane si kepriwe Mas Yudha nyong seneng wong kene lang asih seneng karo nyong dadi ora sida dadi wong kene. 10-10 ya Mas Yanto. Jane ngerep dadi wong kene dadi tanggane Rika Mas Yanto. Iya. Nggih. Kadosipun sampun titi wancinipun saking keluarga besar Wahyu Turangga Seta